cacahe ya ngono kuwi no. Saking suwine ora ketemu mandeng semaset kondo-kondo. Ora Mas, sajake kok kaya rada piye ngono karo aku. Ora ngono. Maksudnya adik kadung joget ngepasne irama. Aku ngene lho Mas nggih. Ya aku kadung ngene, mangsamu kaya wong uhunan. Ora iso balik iki piye Mas? Gak iso balik, balekno. Balikno to Mas? Sing ndi? Ngene lho aku. Pas ngene. Heeh, sampean ke piye Mas Masan? Ya aku pas ngene, pas ngene. Ya lagune Kusumaning Ati. Kusumaning Ati. Kembange ati. Semoga mempelai berdua Mas Rinaldo Antonio Syah Putra Sarjana Manajemen. Tiket pesawat boarding kalian Mbak Tiffany Linda Evangelista Sarjana Manajemen. Mudah-mudahan mendapatkan bunga kebahagiaan. Amin. Gitu, mengarungi bahtera rumah tangga diberikan lancar. Lancar rezekinya. Bisa melewati semua badai dan ombak liku-liku kehidupan. Amin Mas ya, alhamdulillah. Oh, ini jane gendeng. Biasa ya. rasa. Doa itu harus diamini. Iya ini rasa. Ngono kuwi ra usah kok. Dong aku mandi loh Mas. Amin kuwi. Nyapa ta Mas? Dolan ya? Jordan, my mic and the modar. Mic-nya tambahin satu modar. lagi ya Jordan nggih jagani. Oke. Rasa nesu. Rasa nesu Mas. Mau njaluk mic kok mbok sutelne kembang api. Sabar Mas Bambang ya. Oke. Kayaknya gila Mas mikir sampean Mas. Ya iki mau kan mergo anu to. Bar dicekel api tadi. Oke. Terima kasih karo mlaku ya nek mergo cuacane ya mau udan, kanca-kanca son biasa lagi toto-toto. Iya Mas, aku kayak mau meh kepleset to Mas. Tiba enggak? Enggak sampai. Tiba no sing apik tiba. Lunyu Mas dalane lunyu. Yo kudune ya tiba, kudu sampe bubras ngono kae no kudune. Aja to Mas kok sia-sia Mas sampean karo aku. Ya ampun Mas. Ora aku waplok kenali kok. Iya. Ora usah nangis tak tembang tak.